Ki otw pulang kang iki daerah Wonosobo ya ini kabut bagus neng cacate nganggo acuh kahanan uripku duwe bojo nggo andang nanging lontang-lantung umur jroning baten iki duwe bojo gagah nanging cuma modal jengkol kula diwadahi karo ati gelo wis kadung. Dipikir isane wong mondar-mandir bojoku sirai gingsir rumah tangga ra dipikir isane wong cengar-cengir bojoku kaya wong ganteng aduh popo aduh piung siraku kaya kepentung aku jan kaya wong gemblong getun kedua Dangdut Pelangi Walu Suci. Nasibe awakku duwe bojo bagus neng cacate nganggo acur kahanan uripku duwe bojo ngandang nanging lontang-lantung umur jroning baten iki duwe bojo gagah nanging cuma modal jengkol kula diwadahi karo atiku wis kadung. Kebutuhan gak dipikir isane wong cengar-cengir bojoku sirai gingsir rumah tangga ra dipikir isane wong mondar-mandir bojoku kaya wong ganteng aduh popo aduh piung siraku kaya kepentung aku jan kaya wong getun kedua rumah tangga ra dipikir isane mung mondar-mandir bojoku sirai gingsir rumah tangga ra dipikir isane mung cengar-cengir bojoku kaya wong ganteng aduh popo aduh piung siraku kaya kepentung aku jan kaya wong getun kedua. Oke, satu tembang lagu sampun.